Para pemirsa, laladan Gunung Kidul kathah pesisir ingkang gadhahi sesawangan ingkang endah. Salah setunggalipun inggih menika pesisir Ngedan ing laladan Saptosari ingkang dudut kawigatosaning wisatawan. Pesisir menika mapan wonten ing dusun Bedalo Krambil Sawit. Pesisir Ngedan dados salah setunggalipun jujukan wisata ingkang kathah dipun remeni warga masyarakat. Laladan pesisir menika pancen dereng kathah ingkang mangertosi, keporo papanipun ugi radi mlebet, ananging pesisir menika nawisaken sesawangan alam pesisir ingkang indah lan mengsemaken. Menawi dipun tingali saking inggil, pesisir Ngedan menika ugi nggadahi ombya ing seganten ingkang indah. Kajawi menika ugi wonten selo karang ingkang wonten ing sisih kiwa lan tengenipun pesisir menika. Kajawi sagetipun pirsani saking inggil, wisatawan ugi saged mirsani endahing sesawangan pesisir ingkang wonten ing sak panjanging pesisir Ngedan menika. Kajawi nggadahi pasir ingkang pethak, ing papan menika ugi kathah biota seganten ingkang sagetipun pranguli nalika toya seganten susut. Nalika kawontenan toya nembe susut, kathah wisatawan ingkang lajeng mandhap tumugi ing perangan pesisir celak seganten. Ewa semanten wisatawan ugi kedah nikelaken kawaspadan lan tepi prenatan ingkang wonten. Menawi panjenengan ngindangi laladan Gunung Kidul, pesisir Ngedan saged dados satunggaling pilihan.